Pamirsa wontenipun peksi kuntul menika sampun dados rencangipun kadang tani nalika nindakaken olah tetanen ing sabin. Sesawangan menika sampun dados tunggaling sesambetan harmonis ing antawisipun kadang tani lan peksi. tas mekaten kawontenanipun nalika kadang tani ing laladan pesisir Kulon Progo nalika nembe labuh garap lahan pesabinanipun ingkang damel kawigatosan jemi menika nalika sami garap sabinipun pating sliwer peksi kuntul peksi-peksi menika sampun wonten wiwit puluhan taun kapengker enggo seperiki menawi rumini pun kanca tani anggenipun garap gina akan lembu menapoteni maiso saenggo peksi wau sami mencelok ing badanipun maiso anek sak menika namung sami pating sliwereng sakiwote ngribun perlu padus tetedan arupi welut ulam alit menapoteni percil peksi kuntul menika mulo bukanipun injih sami ajreh nalika kanca tani nebi olah tetanen nanging gilir gumantos sing wedal peksi peksi kuntul menika beten ajreh keporo menawi dipun gusah injih lajeng mangsul malih Peksi menika nambung ajrih nalika ningali tiyang ingkang beto bedil sagetipun dipun peksi-peksi wau lajeng mabur. Unikani sesam betaning peksi kalian konco tani wau, warga ing laladan menika sami ndamel perenatan betendamel keparengaken bebedak peksi kuntul ing laladan menika. Wontenipun peksi kuntul ing satengahing kadhang tani mekaten, sampun dados sesawangan alam ingkang endah, kiras pantes kangge njagi lestantuning alam. Hendri Saputra dan Wendy Wicaksono asung pelaporan.